Badanku ada 5 rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, labu. Pendino iku terus ae lagune. Hei, awakmu napa nangis? Mari ki awake perpisahan. Wes, cup. Kan awak dhewe iso reunian. Kapan rabi? Mari ki poso Ramadan lho. Engko sapa sing gugah sahur? Jomblo. Jomblo. Apa bahasa Indonesiane, Dok? Mantan. Ya apa iki? Ayo tempeling, tokno tenagamu. Los, kurang banter. Tempeling opo ngilik-ngilik lho. Wis ta bencong iki diuruki ngomong tak tonyo irungmu kon kok. Sip. Kelekmu mambu. Sikatan sing genah, odole kodomo aja dilek. Lek ngoyo sing kenceng aja menggak-menggok. Lek gelut iku sing fokus, ngerti ya? Gak usah wedi musuhe cilik opo gede, ajar ae wis. Lah tapi Pak, Mas yo musuhmu sak gede jaran, lek manuke disepak yo apa? mati. Lah terus ya Dadi apa, Pak? sadurunge tanding bismillah sih ngemut gula abang karo ngombe Iya. STMJ ndoke 6 cek sehat. Iling-ilingen lho. Nggih, Pak. Pak. Dancuk. HP ku Evercost wingi mari dicopet wong ndek bis. Wonge tak copet balik. HP-ne wonge iPhone. Alah, selak kepesing. Ngalio kape kon. Gak usah antri-antrian. Weteng mules kakean sambel, rumang samu. Ayo, tak ngising sik. Pak, mosok aku sekolah numpak peda Shogun. Tukono CBR apa Ninja ngono lho. Kon lek gak gelem Shogun, tak tumpakno Familia ae. Kontestan Patrick semangat maneh. Mangane tambah cepet. Dicaplok kabeh sampai keleleken. Oke, waktu terus berjalan, Patrick tambah gak sabar. Samsul kalap sampai cangkeme nganga-nganga. Patrick mek disedotok. Siji 5 pitu 10 20 50 100 200 500 1000 pelembungan sepatu tisu wastafel gar sampai supporter sak kabupaten mlebu cangkem. Waduh, kontestane kuwareken kabeh iki. Waktu wis mepet, skor seimbang. Samsul koyoke kate mutah iku lek gak goling lho, goling. Wetengku wis kuwareken, Bob. Aku gak kuat. Mumpung iso mangan kredit peti gratis, goblok kan iku. Oh iya mumpung gratis. Kontestan Patrick mulai semangat maneh. Patrick pancen rajane geragas. Sementara Samsul karo Patrick skor 0-0. Akhirnya sing menang Patrick unggul skor 1000. Perlombaan mangan dimulai, waktune 5 menit. Kontestan iki jenenge Samsul. Mangane cepet, soalnya cangkeme wombo koyo kloset. Iki Patrick angel mangan, soalnya dhek alergi tomat. Mangan anyi. Ndang dipangan ngono lho. Kolok. Ayo Mas, tak dukung sampean Mas. Selamat malam minggu, Mblo. Urip kakean atraksi, baksone Jumali ngguling kocar-kacir nek tengah dalan. Jumali ora mbakul, malah latihan standing gawe ngedrak dek Kanjuruhan meneh bengi. Kaboten gerobak, akhirnya pentole ngguling rekreasi nandi-nandi. Lumayan wis kutah, garek ngekei kecap karo sambel. Halo mantan, gak kepengin jaranan maneh karo aku. Maksudku jaranan kesenian.
Aku salah ngomong yo. Tak kandani. Kerja full time, bose kereng, gajine titik. Kasih dong lamar kerja wis. Akhirnya sainganku minggat kabeh. Ayo lur, kabeh do pada kompak ya. 1 5 7. Silah cingire nyong malah ditinggal. Aduh, sempat kokongku ki. Cek IG kita kak, ada sempak warna-warni. Satu loli mil kita sama dengan segelas susu. Komentar ngono terus saya gak karu-karuan. Semangkel aku. Kon tak tapok bane beca lo salah-salah. Tuman. Assalamualaikum. Mas. Jul. Sebelah-sebelahku iki wanteng koyo patung gapura. Cancuk. Sing sabar aja mesu-mesu. Aku ngerti kok lorone di EP Compact, tapi yo gak usah lah digawe paneng dekem nek jero guwa ae. Makane malam minggu iku metu ngopi golek cewek, mlebu nang Indomaret cek ono sing perhatian. Wong tuwa nyambut gawe soro-soro, anake malah kepengin terkenal ning sekolah TikTokan, ning omah TikTokan, adus ngising TikTokan. Lek gak ngono buka-bukaan nek Bigo Live. Ngarek goblok, ngisi-sini ae. Cak Mes, ya apa kabare? Nang jero guwa terus ae. Sampeyan mari cukuran Cak Mes tambah ganteng koyo sarukan ngono. Sarukan dasmu iku. Yo alhamdulillah apik kabarku. Nang jero guwa mangan ngising turu ndelok TV, ndelok Karma karo Dangdut Academy. Suwe rek gak main Tekken. Oke, aku tak milih anak wis soalnya kan ayu dhewe ya. Bismillahirrahmanirrahim. Geleng-geleng sih, cek gak ngeluh. Ayo. Nyo, aromaterapi. Ayo ngentutan. Wadek, ora ilok. Gak usah gelut wis. Ini yo mati-mati dhewe musuhe. Sedot. Ayo, sudah gratis. Satu lagi dapat sepeda. Ayo. Langsung ngefly. Titok mati. Nom-noman ya. Kowe aja ngising ning kono, ngawur ae ngising ning kono. Peh, lo. Diamput gulung komeng, aduh. Dlogok tenan bocah iki. Sepurane Pak, sepurane. Jojo. Sorry, sepurane raro. Matamu sawangan. Numpak sepeda aja ngawut. Dlogok. Heh, numpak sepeda matane ra disawang. Titenono kowe, balik rene neh. Deloken. Asu tenan bocah iki. Sepurane mantanku tercinta. Mau dikatakan apa lagi, kita tak akan pernah satu. Engkau di sana, aku di sini, meski hatiku memilihmu. Aljabar nomor 1, kali 3x tambah 3y. Ayo, dia jarang nih guyon nai. Mahasiswa apa arek paut lo? Itu kidi, piro jawabane? Cepet. Gak ngerti, Pak. Excel 5 y ini telu. Terang no mulai awal, Pak. Cok gelut ah. Wah, maka bengi UCL lur. Bubar bae, bubar. Nyong orang urus, time nyong rame lumayan. Tek bali bae bangkrek. Ada pertanyaan? Saya mau Toka tako. Wis asar iku lho. Ora mulai-mulai malian. Iki dikandani angel tak smackdown lho. Aku melok. Ayo. Level 14. Oke. Neraka panas lur. Akeh sate munyer-munyer sate apa tempura iki? Oh, meh ae. Cok. Walah, nyawaku karek siji. Saiki kudu hati-hati, bahaya nyawa karek siji game over kok. It's meh ae. Yancuk, nyembur-nyembur ae kurang penggawean ah. Cok kucing kaget aku doh. Asituman.
Delok nae kon. Awas kon. Ayo Renio lek iso. Loh, Cok. Hei, Rek. Mario ne opo rek? Iki jane menang tak kalah lak ngono ah. Lho, sik urip ae kon, Cok. Bau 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 ketek. Mantap. Bau bau ketek. Bau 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 ketek. Bau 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 ketek. Kang, piye ceritane espesmu kok jebol Ngene kabeh? lho nduk ceritane, iki ki gara-gara stres Eko karo Jono. Lah, bocah telu kuwi dolanan kucing-kucingan ning dhuwur genteng. Lah si Eko arep nyekel stres, ora disawang, SBS dieplos dia yo njlungup ngono gulung komeng ra karu-karuan. Lah si Jono yo ngono pencilaan, SBS bolong diidek, dia yo melu-melu goleng dieplos ngono. Atau yo tuwek diomongi angel dolanan kucing-kucingan ning dhuwur genteng. Tuman, tobato, tuwek kakean pola. Masuki musim kawin, kancil-kancil iki ocul teko kebun binatang nek Jatim Park loro. Kancil iki ocul, terus atraksi nek tengah dalan. Lah nyodok kebanteren, akhirnya mencelat ning jero bis. Aja tiru-tiru lho, tak kirim nang kebun binatang kapok kon kok. Ayo, cepetan, ono sing semaput. Pasiennya ndek kene lho. Ya apa sih? Duh. Dang, cepet digawa nang ambulan. Loh. Alah. Ya, kasih tau semaput aku. Nyambut gawe dadi artis gak menjanjikan. Aku tak daftar Bintara wis. Umurku wis 59. Diterima gak yo? Gak mungkin lah om, sampean wis tuwek lemu pisan. Seumpama iso paling pangkat sersan 2 wis pensiun. Mending dodol tempe om lumayan. Dodol tempe.